Sampeyan yakin ajeng kate budal nang Taiwan iku? Yakin, Jeng. Wis srek temenan? Srek temenan. Sampeyan gak apot ajeng ninggal kene iku. Ya pertama abot, Jeng, tapi lek dilakoni suwe-suwe kan ya ora terbiasa, Jeng. Loh, Akbar kok mangan nangis, Le? Apa oleh? Lho nangis jeng, rungokno awake dhewe ngobrol areke. Lah apa sih, Nak? Nangis ku lapo? Mama nang Taiwan iku golek duit, Nak. Mama kerja. Golekno duit sampeyan. Cek iso gawe kuliah pendidikan emben. Ngono lho. Mama pasti sering kok ngabari sampeyan. Telepon-telepon sampeyan iku pasti sering. Lek ana waktu langsung tak telepon. Iya, Lel. Video call ya, Lel. Saumpama kangen suaramu, kangen wajahmu ngono ku lho, Lel. Iya, Mak. Pasti tak video call. Mas yo mama bakal yo kangen le nang sampeyan. Mbok kira mama nang Taiwan kono kesenengan? Mbok kira mama nang Taiwan kono gak bakal kangen sampeyan? Kangen, Nak. Pasti kangen mama. Yo kangen sampeyan, yo kangen suasana di kene, yo kangen tante Lulu. Mbok aku, Lel, lek ana lowongan jan pisan. Aku yo pingin, Lel, merantau kerja nang luar negeri. Sampeyan iku wis tuwek, Mak. Wis sepuh, kok kate kerja nang luar negeri barang. Wis sampeyan iku kerja ndek kene ambek rumah anak-anake. Yo BSC lu, tenaga kaya aku sik dibutuhno di luar negeri. Masih aku yo pingin talu oleh penghasilan rada gede. Masalahnya Mak Tun, kerja di luar negeri ku ono kriteriae. Ono persyaratannya, batasan umure piro, ono tes kesehatan barang. Embo anak? Enggak, Ma. Ayo tak embo wong senenganmu iki. Enggak wis, Ma. Wis kono lu sampeyan Pak jaket. Temenan agak embo. Temenan. Tak jupukno begedele maneh ya. Enggak wis. Susi, ini kuncinya semua yang dikupas. Iya, Yun, once ono kabeh ku kone re, terus ndang gawon rene diparut. Kamu itu ada-ada aja, Su.